Thank you.
wayang dohak macam setan. Senajan kok jejering pawes sendiri, nanging tantang selain duit tanpa itu kaya sepati jalan. Semana por ella.
kulturan kohono dene wayang kang kepasan trungku pupuk lempiang duweni panganan kang kaya mangko jenenge ya nadyan kados pundi kula menika maksih tedhak turunipun satriya padha rahengkang lumampah wonten angga kula menika inggih rahing satriya ingkang tansah babar darma nadyan to kula jejering wanita ananging kula menika madhet dados prajurit estining manah inggih kepengin mundono atur mejah gesang kagem kajayaning Praja Ngastina minangka bekti kula dumateng para pepundhen Pandhawa pramila Kanjeng Eyang dalah Kanjeng Ibu keparenga kula nyuwun pamit badhe srita wonten Praja Ngastina. Limbang kanthi permati sedhamu kunungé. Inggih Kanjeng Eyang. Sampun dados kolonging sedya kula. Kanjeng Rama. Dene. Kula mboten nekaaken menawi paringilah wonten ing sitan mangir dioning sedyane putramu ngono laku utomo cekelaku utomo keporo jeneng sira kudune ngelilan mbok menawa kanthi cara iki samengko putramu bisa nemokake kadewasan jagat wisitan. Namun pangestu paduka Kanjeng Ibu saha Kanjeng Eyang ingkang kula sumpah. Mugi anggatosaken jejimat pengayoman tumrap Sri Tanjung Kanjeng Ibu. Ya Sri Tanjung. Kaputo rasanipun ibu. Wis dadi kriting setya. Ibu ngesto ibu. Semono. Samengko kaderake para prajurit putri. Mriki dhateng sendiku. Tak sempuput cemantra. Engko kasempatan apa kang dadi setyamu Sri Tanjung. Thank you.